Kedahipun menika dipun arani umur kula lan panjenengan menika namung sedina sewengi. Cutlekne igamu kering. Allahu Akbar. Igamu kering cutlekne siji aturake ingsun. Ingkang dipun wastani Kapitayan Jawi nggih Pak nggih. Ya, Kapitayan Jawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini kita akan bertamu silaturahmi mendatangi rumah seorang kakek terpencil di tepian hutan. Mengenai kakek tersebut benar-benar sosok orang yang punya purbawasiso, serta orang Jawa mengatakan punya kawaskitan batin. Biyo niki lek ada ngoten ngangge kayu bakar niku nggih Pak nggih. Nganggo kayu bakar. Ngangge kayu bakar king wono. Nampane? Sak punika napa tasik ngingu ayam napa mboten? Lah niki ayam. Oh niku teng jero kurungan niku nggih. Lah nggih mboten ketawis soale. Oh iya lemu-lemu nggih Pak nggih kemanggang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi tansah pinaringan rahayu Basuki Yuwono kalis ing sambikala tansah tinibehna sedaya rubeda. Bapak lansia ini sejak kecil sekitar menjelang remaja sampai sekarang selalu hidup di hutan dengan berpindah-pindah. Kendatipun bapak ini semakin sepuh atau semakin tua, namun bapak ini tidak pernah berpaku tangan, selalu bekerja keras mengolah ladang di seputaran pekarangan rumah seadanya. Di tempat kediaman ini tinggal sendirian tanpa ditemani istri ataupun anak. Selanjutnya mengenai bapak ini, orang Jawa mengatakan ahli prihatin atau ahli tirakat. Di rumah kediaman ini pula dulu bapak ini selama 8 tahun pernah menderita sakit stroke lumpuh, tidak bisa bangun dan bisa sembuh dengan sendirinya, tanpa pertolongan ahli herbal dan tanpa pertolongan dokter atau penanganan rumah sakit. Cukup meminum seteguk air langsung sembuh, tetapi itu air dari mana saya pun pada saat bertamu lupa untuk bertanya asal muasal air tersebut. Mengenai kejadian selama 8 tahun lebih itu, warga perkampungan sekitar ini banyak yang tahu dan menjadi saksi. Mungkin bagi Anda yang ragu, Anda bisa menelusuri dan menanyakannya ke perkampungan yang ada di sekitar kediaman rumah bapak ini. Selanjutnya nanti kita akan ngobrol dengan bapak ini. Kalau kita lihat, kita nilai, kita rasakan dari wejangan serta tutur katanya, bapak ini bisa dikatakan penghayat Kapitayan Jawa. Selanjutnya, apakah keyakinan Kapitayan Jawa itu? Bagi Anda yang ingin tahu, simak video ini dari awal sampai usai. Jangan lupa dijempol serta tinggalkan jejak komentar. Baiklah, kita lanjut. Dengarkan dan simak baik-baik ya.
Paham keyakinan kapitayan Jawa sudah ada sejak dulu, sejak adanya kultur Jawa sebagai penghuni bumi Nusantara. Jadi, paham keyakinan kapitayan Jawa tersebut sudah ada lebih dulu sebelum agama-agama dari luar negeri masuk ke bumi Nusantara, misalkan agama Hindu, Buddha, Islam, Kristen, dan juga Katolik. Selanjutnya, paham keyakinan kapitayan Jawa itu monotisme, satu Tuhan dengan menyebut Gusti Kang Murbeng Dumadi atau Gusti Kang Akarya Jagat. Jadi benar-benar monotisme, satu Tuhan yang Maha Esa, tidak beranak dan tidak diperanakkan, tanpa sekutu. Kan yang namanya paham keyakinan itu ada yang monotisme, ada yang animisme, dan ada juga yang dinamisme. Selanjutnya Bapak lansia ini bernama Bapak atau Mbah Sarmin, bisa dikatakan sisa-sisa penghayat kapitayan Jawa. Keyakinan kapitayan Jawa juga mengatakan atau mengakui asal muasal manusia di muka bumi ini Adam Tunggal. Oke, baiklah, kita lanjut menyimak suasana di seputaran lokasi ini dan dilanjut dengan ngobrol-ngobrol dengan Mbah Sarmin. Selanjutnya mengenai rumah kediaman kakek ini terpencil di dalam hutan seperti ini ya. Namun kendatipun di dalam hutan, suasana di pekarangan bagaikan di pedesaan. Terus lahan ladang yang ada di seputaran rumah ini ditanami padi di sela-sela tanaman pohon minyak kayu putih. Biasanya kalau sore hari sekitar jam 4, Mbah ini mengambil air di kampung berjarak sekitar 2 km. Jadi selama ini Mbah ini hidup di sini sendirian, mencuci pakaian sendirian, masak sendirian, di samping bercocok tanam seadanya, berladang di seputaran tempat tinggal, juga memelihara ayam dan dulu memelihara kambing. Nah, sekarang ini sekitar pukul 2:30, jadi Mbah Ramin mengangkat jemuran. Tentunya kita semua bisa membedakan sosok seseorang yang punya wibawa, yang punya purbawaseso, punya kawaskitan, dengan orang tua yang bisa dikatakan kosong. Jadi Mbah Ramin ini orang Jawa mengatakan ora rumangsa bisa ananging bisa rumangsa. Beda lagi kalau ada orang yang sudah sepuh ngomong ngelantur terus meramal-ramal ini itu dengan ramalan-ramalan yang ya begitulah ya. Tetapi uniknya ramalan itu diramal setelah kejadian itu terjadi. Terus belakang rumah Mbah Ramin itu seperti ini. Jadi di sini stok kayu bakar, karena Mbah Ramin ini dalam keseharian masaknya itu menggunakan kayu bakar semacam ini ya. Terus tidak jauh dari sini terdengar suara sepeda motor, ya karena di samping itu banyak orang keluar masuk ke hutan. Ada yang mencari rumput, mencari kayu, mencari daun, terkadang juga berladang. Jadi dari tadi kita seringkali mendengar suara sepeda motor. Terus ini tempat tidurnya Mbah Ramin sini. Nah, ini ada bibit-bibit jagung. Jadi bibit-bibit itu sebelum ditanam itu digantang dulu. Nah, itu Mbah Ramin sedang mengombongkan ayam. Terus Mbah Ramin itu juga kreatif, bikin donak keranjang rapi sekali dari anyaman bambu. Dengan kita mencermati karya-karyanya, tentunya kita sudah bisa membaca bobot orang tersebut. Bahwa orang tersebut tidak hanya sebatas perkataan atau omongan belaka, tetapi juga bisa tumandang sebagaimana kita lihat dari karya-karyanya. Ngeten iki kados kerenjang ngeten iki ndamel piyambak nggih, Pak nggih? Nggih, Oh, ndamel piyambak nggih. Terus
Tomblok-tomblok ngoten iki damel piyambak nggih Pak nggih. Renjang damel piyambak, tomblok damel piyambak, omah damel piyambak. Griya omah niki damel piyambak nggih. Heeh. Wong kula ndik nami kula nggih pertukangan kayu. Nggih gawe omah, gawe kursi, gawe meja, gawe lemari. Saniki pun mboten nutut mripate. Nggih. Kupinge kurang pangrungon, mripate kurang pengawas. Nggih. Terus niku nyarine teng mriku nggih, sarine nggih. Niku sarine nggih niku Pak nggih. Terus Mbah Ramin belum mengenal sepeda motor, jadi dari dulu sampai sekarang kemanapun pergi menggunakan sepeda pancal ini. Nah, ini adalah sepeda pancal. Seperti biasa, rumah di kawasan hutan itu atau kehidupan orang kuno itu, di dinding-dinding itu selalu dicerenteli dengan bibit-bibit, bahkan tali ini bibit tembakau, terus juga tali, terus ada lagi bibit ini ya, blutru. Sak punika kula punika estunipun butuh ular-ular lan pitutur ngoten nggih Pak nggih. Oh, ngaten nggih. Lah punika kan wonten pulau Sumatera, wonten Aceh, punika kan wonten ingkang dipun wastani napa nggih niku nggih. Saged paring ular-ular babagan banjir ingkang wonten Sumatera, wonten Aceh, punika estunipun pripun nggih Pak? Umpami wonten kebutuhane enten bebaya lan jaya-baya Nggih. sing luwih dening bebaya luwih dening gedhe Nggih. menika saged dipun atasi saking kebutuhan apa mawon niku jawabane namung setunggal tok. Nggih. Tulung sepadha-sepadane wong sing lagi wae ora ngepenaki di dalam rogolan badane kena sakit antarane penyakit ning penyakit ora gaweane sepadha padane kula lan sampean saged dipun atasi ditulung. Jawabane ngoten niku tok moan. Oh ngoten niku tok nggih. Nggih. Dereng dangu punika wonten tanah Jawi Gunung Semeru punika kan mbledos ngoten nggih cara bahasa Jawine nggih. Menika Mbok bilih panjenengan gadah pirasat utawi perlambang estunipun ingkang anyebataken Gunung Semeru sakmangke mbledos niku napa saking klentah-klentune tata wicara ucap pangucap para manungsa napa pripun Mbah niku napa nggih pancen pinangka coba? Nek ngoten niku mengkene ngeten nggih. Nggih. Siap sediane gunung meledak niku ampun kodrat antaraning takdir ngodrataken menika namung saking nalika kaiden wayah niku wonten tetep wonten meledake gunung niku. Oh nggih nggih. Ngaten lho nggih. Dados Gunung Semeru punika meledak pancen sadurungipun sampun kawiyos utawi ginaris takdir napa pripun nggih Pak nggih? Nggih, ginaris takdir wancinipun pinten mangsa hitung taun mesinipun wonten malih. Mesine wonten. Lah, mangkene yen jaya-baya bebayane sing cara nyebut seputan, lah niku kadang-kadang setahun rong tahun tukul malih lho ngoten niku alamine nalika kaiden. Oh nggih, dados nalika kaiden. Nggih, dados ngeten nggih kula terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jadi Gunung Semeru itu memang pada saat tertentu atau mangsa tertentu memang ya harus bledos utawi jeblok ngoten nggih Pak nggih. Pun boten kenging diampet-ampeti tan saged dipun awer-aweri. Dalam arti tidak bisa dihadang-hadangi, tidak bisa dihalang-halangi memang. Ya nggih wong niku para wali. Nggih. Para wali kaiden. Sampun kaiden ngoten nggih Pak nggih. Nggih, kaiden. Oh nggih. Lah terus wonten pulau seberang Sumatera sak punika kan rame-ramene beno. Beno niku
banjir Bencana. nggih bencana nggih. Bencana banjir. Nggih nika kuwatah ingkang seda, Pak. Lah niku lek miturut saking kawaskitane panjenengan nyuwun sewu Nggih. wontenipun bencana banjir ingkang wonten Pulau Sumatera senadyanto jenengan mboten pirsa piyambak lumantaran netra utawi lan paningal mbok bilih salebetipun kawaskitan batin panjenengan menika nggih wonten pelambang utawi pirasat estunipun punika wau napa panyebabipun saking pokal gawene manusa napa nggih sampun kaiden kersane Gusti napa pripun nggih Pak nggih Banjir bandang menika saking turun banyu perwita maning suci panjen kedahipun menika nggih enten kawontenanipun nggih kaya wonten menika kala wau. nggih Soal masalah sirep ingkang sidemipun bisa dipun atasi nggih saking nggih wonten kawontenanipun swara pangucap manungsa ngoten Mbak Bilih Pak nggih. nggih. Oh, dados sakmangke saged kasidhem lumantaran wontenipun swara utawi tata wicara pangucaping manungsa Mbak Bilih ngoten nggih. Nggih. Oh, nggih. Dados carane ya wis lek omong sak omong nggih ngati-ngati napa ngoten nggih Pak nggih. Kedahipun ngoten nggih. kula pakar ngeten iki mboten tumbas. Temurun saking ngene kakek kula. Oh, nggih. Dados ageman menika wau mboten tumbas ananging menika pinaringipun Sanggup. nggih. Naminipun sanggup. Paring asma sinten sanggup pinten nggih? Lah nggih sanggup niku. Oh, nggih. Naminipun sanggup. Antene kula lan sampeyan menika Nabi Adam. Nabi Adam niku dik nalika semono kula nggih titah sawantah mboten ngertos napa-napa ngertose namung kaya ngoten niku duk ing nalika layang Kalimah Sada ilang dadi syahadat kalimah loro taline urip jamus Kalimah Sada mustika jamus Kalimah Sada niku lho ilmune naminipun ngoten niku dase yen dipundhut setunggal maka setunggal walah nggih kuwatah ning tanggung jawabe kaya ngoten niku yen manusa urip sak urepe langit sak lumahing bumi kula lantaran panjenengan ganti pun taun 2020 saniki lan niku pun ganti ping pinten lan bumine namung setunggal niki aji bumine timbang kula lan sampeyane lho ngaten to. Ilmu Jawa Pak naminipun. Mriku dipastani ilmu Jaya Kapitayan menawi nggih Pak nggih. Nun. Ilmu Jawa Kapitayan menawi nggih. Nggih to. Ingkang dipun wastani ngelmu Jawa Kapitayan ngoten nggih Pak nggih. Lah nggih to. Nggih. Tapi kedahipun menika yen pun ngagem saking ilmu, kedahipun menika ngalembono. Ngalembonone ilmu. Kedahipun menika dipun arani umur kula lan panjenengan menika namung sedina sewengi. Umur kula lan panjenengan namung sedina sewengi mangke magrib njaluk kanggo sesuk sedina sewengi mengke dalu. Alembono naminipun. Oh, semanten menika kala wau. Nggih. Njaluk aman slamete niku lak teng asanipun Gusti. Dene kula ora mboten wajib gawe. Lah diwajibake gawe menika sok-sok nggih kaya ngoten niku lho, mulane kula arani gaweane sepadha padane niku. Oh, dados bebasan piyantun gesang nika umuripun namung sedinten kalih sedalu. Dados sak sampun punika nyenyuwun malih umur kagem benjing ngoten nggih Pak nggih. Nggih to. Niku wae ingkang dipun wastani ngalembono ngoten. Ngalembono. Oh, nggih nggih. Dadi padha karo wong ibadah niku lho. Sagi magrib ra. Magrib. Nggih. Ngisa. Subuh. Luhur. Ngasar magrib malih.
Nggih. Niku jenenge ngalembono utawi ngabdi. Nggih, oh nggih. Ngalembono cara basane memuji dumateng Ya, Gusti. mugi. Nggih, memuji mring kesaenane Gusti. Menika dipun wastani ugi saged ngalembono ngoten nggih. Paring pangalembono dumateng Gusti, mbok bilih ngaten nggih Pak nggih. Nggih to. Oh, dados paring pangalembono dumateng Gusti ngoten nggih. Gusti. Nggih, nggih. Mula niku kudune niku diadili saking raga lan badane kiambak-kiambak. Selanjutnya mengenai lokasi tersebut, wilayah Kabupaten Bojonegoro sisi barat sudah dekat dengan perbatasan Jawa Timur dan Jawa Tengah, juga Kabupaten Blora. Mengenai jalan ini dari arah Kecamatan Tambak Rejo, dan jalan ini bila kita telusuri terus sampailah di perempatan baru Jalan Raya Bojonegoro Blora. Atau begini saja saya jelaskan biar gamblang ya. Dari perempatan Kecamatan Padangan Kabupaten Bojonegoro ke arah timur sedikit, kalau sudah sampai di perempatan baru, ngambil ke arah selatan atau ke kanan. Kalau dari Bojonegoro ke arah kiri, sampailah ke lokasi tersebut. Namun pada kali ini kita berlawanan arah dari rute yang sudah saya ceritakan itu tadi. Sekarang ini kita dari arah Tambak Rejo menuju ke perempatan baru.